Iki ayame kampung ya wis dipotong ya lho. Loro iki. Ya walaupun cilik-cilik. Kayak iki kupate ya wis ready, wis digawe. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ketemu maneh dulur-dulur kabeh. Pripun kabare panjenengan sedaya? Mugi-mugi sae nggih. Oke, dulur-dulur kabeh. Sore iki aku bar makani kewan, bar makani wedhus ya. Kayak iki sore iki rencana aku arep opek janur, terus iki karo nyerve janur ya, terus engko arep nyekel pitik yo. Walaupun pitike isih rada cilik ora apa-apa lur, gandeng iki arep bodo ya. Sesuk arep bodo kayak iki engko pitike goleki kayak dicekel, engko pitike gandeng cilik-cilik yo engko nyekel loro lur. Engko bar nyekel pitik terus engko mek janur, terus engko gawe kupat ya. Tapi iki urung pasti lur, urung pastine iki maksude badone iki jemuh apa setu, engko bisa nunggu sidang isbat ya. Jadi saiki sing penting saiki omak janur, terus engko digawe kupat, mbuh bodone sesuk-esuk mbuh setu, pokoke manut karo pemerintah ya. Nah kayak pitike ya iki wis di belah, iki wis dibedheti ya, wis diresiki wulune. Kayak iki saiki wektune omak janur. Iki omak janur ya gur ning nganding omah lho, ning nganding kandang. Janur kuwi apa lur? Janur ki blarak sing sinom, sing warnane sing kuning. Soale nek gawe kupat biasane nganggo blarak sing sinom ya, nganggo janur, ora kok blarak sing wis ijo, sing wis tuwa. Dadi nek kupat kuwi omak sing sinom ya, dadi sing urung buka. Blarak iki rong buka lho, isih rapet ya. Isih rapet, isih ngadeg. Nek wis buka iki wis kaku ya. Dadi iki alhamdulillah dilelah iki ngandeng omah ana blarak sing isih nutup ya, sing urung buka janure iki. Ora usah dadak golek ning wit-wit liyane. Nah iki proses le belah pitik iki wis resik ulune. Iki ya wis arek dikumbah, ke jeroane ya wis di resiki. Ke saiki ayo proses gawe kupat. Engko gawe kupate werna loro. Kupat sing gampang wae, gak sing siji ya kupat apa iki jenenge, nek kupat ngene iki lur. Pokoke kupat sing biasane nggo lebaran kuwi kupate ngono kuwi ya. Rapati paham aku jenenge lur. Wae kupat lho ya lur ya. Kayak engko karo gawe sing kupat biasa sing rada gampang. Nek ora kleru jenenge luar, kupat luar. Engko le gawe kupat rasa akeh-akeh lur. Wong keluargane ya ming keluarga cilik to, wonge ra akeh. Nek kaya aku isih urung tuwa, dadi niki ora diparani karo sedulur-sedulur to. Sing mara iki aku, dadi ya minggu mangan sak keluarga, karo engko nek eneng kanca sing mara ya alhamdulillah ya lho. Tapi rencana iki engko gawe paling ya ming sekitar 10-an lur. 10 terus engko pitike loro, walaupun ora pati gede, alhamdulillah engko malah isih empuk ya iwake. Kayak engko rencana arep digawe apa ya karo mbok wedok iki. Arep digawe opor apa arep digawe gule
apa wis engko manut lho. Tapi iki rencana kaya sing tak omongke mau iki dadi kingko iki ora langsung dimasak ya. Dadi iki engko iki nunggu sidang kok sore ya. Dadi nunggu engko bengi kuwi iki wis malam lebaran apa urung, dadi wis takbiran apa urung. Engko nunggu sik ya, engko sore utawa engko bengi iki nek wis takbiran ya berarti engko langsung dimasak ya. Masalahe sesuk-esuk kan wis lebaran, wis riyaya utawa wis bodho iki. Tapi nek engko bengi iki urung takbiran ya berarti sesuk urung lebaran, dadi nunggu sik ya lur ya. Nah iki kupate ya wis sing semene wae rasa akeh-akeh. Iki kupate dadi 8 wae engko genepi 10 ngono ya lur, rasa akeh-akeh. Oke dulur-dulur, tadi iki mau ki aku ki noto son ning nggon mobil ya, ning nggon kendaraan, tadi ora sempet nek kupate iki ora sempet gawe video, maksudnya iki nek kupate iki wis dimasak ya. Kayak iki kupati wis meh mateng, iki wis digodhog. Iki dinai godhong pandan barang kuwi ya lur. Dadi aku mau sibuk masang son ning nggon kendaraan nganti lali ya lur. Nganti lali masak kupat karo opor atau opor ayam mbok wedok iki lali aku ora tak video malah. Iki ternyata ya kupate wis cemplungke wis digodhog. Kayak iki ayame ya wis dimasak nggo santen iki. Ya jenenge iki opor ngono wae ya. Nek cara-cara wong sing wong duwi-duwi ya. Nek gur wong desa ngene iki ya masak ayam karo gawe kupat ngono wae ya lho. Oke dulur-dulur, tadi ngono kuwi ya videoku dina iki utawa videoku kali ini ya. Gawe kupat karo gawe opor tinggo mangan lebaran utawa tinggo persiapan lebaran sesuk. Jadi biasane iki ora gawe kupat karo opor, dina iki gawe kupat karo opor men beda karo biasane. Ngoten niku mawon, kupat janure tuwa kathah lepat nyuwun pangapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.